4.500.000 Mas, tak wae pawon komplit sak lemari sak sekoke. Lho, skok piye to, Mas? Komplit iki lho, Mas. Lah, Pak ono skok piye Mas Iki mungkin? lho. Piye? Kilo sekoke kiloane sekoke. Oh, jan cocok nang iki. Yo. Komplit kaya ngene lho. Iki edah lemari. Oh, lemarine ada gerabah, opo to, gula kopi kena. Oh iya Mas, jan mending nek iki jan cocok. Ya Terus ya. iki cuciane eneng Mas. Nah, iki nggon cuciane. Oh, saya ngono piye ya? Sisa-sisane kene ge iki yo gandeng rak troli. Nek ngedutane, Pak. Oh, senggol modot kaya niki meniki. Iya, jan cocok Nah, men. iki nggon kompore lah mbok 5 tungku lah yo mlebu. Sedeng iki ya? Ini kaya ngene iki lho. Yo jan. Komplit laci, Mas. Oh, laci iki ndak sendok iki ya? Oh. Bahane full ACP. Dek dhuwur yo tak kei bar. Oh, iki lampu to Mas, Pak. Kok Iki ning lampune. Bentuk-bentuk. Oh. Umpama ngebiu ya gak kakean nek masak. Oh, jan bagus niki. Josis nang iki. Iki nek letter L apa lurus kena. Oh, iki iso digawe portable. Portable kena dipisah-pisah. Setar regane piye kalau mendlenten kan lagi? 4.500.000. 4.500.000 sak set iki. Sak set iki wis tak gawakne kabeh sak stoke kuwi engke termasuk. Oh, jan termasuk makan kene iki ya. Yo. Gratis ongkos kiri, Mas. Sik galit songke kene iki. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayar ke? Bayare cot. Oh, cek ode. Barang teko dicek sik lagi dibayar. Tanpa DP. Iya toh, langsung Yo. ini lho. Amanah kan kene iki ya. Oleh pawon komplit. Yo. 4.500.000 pawon komplit siap pakai tanpa semen.